أمراض النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وآل بيته أجمعين. صلى الله على جميع التابعين وتابعي التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارحم من تلاه بعد المجتهدين والمقلدين والعلماء العاملين والرفقان الحاجين والمصلين وأهل دعوتك أجمعين. صلى الله على جميع سادتنا الصالحين ومن كان مشاهدا الأرض ومغاربها. الفاصل جميع التسعة أصول إمامهم شيخ الداسبين سن الأرواح من هذه البلدة من شيخ اليقوف منها خطب أصول وهم شيخ الداسبين المنهم سن الأرواحي جميع من أعمر هذا المصل وعام بالدين المتصدقين المسار من قمر راحيق الأخاص منهم في مشر وكي فوزا بعين رافق بعد أسمن من أصول حج بن أسمن أصول إمامهم شيخ صلى الله أرواح جميع صلى الله أرواح جميع شيخنا من شيخنا خاص من شيخ محمد سبدر صلى الله رقيح ماجي حسن بسم الحافظ وأصوله ما أروعه ما حوى الشيخ من شيخ الله في بيت صلى الله أرواح والدينا لديكم خاصة وأموالنا وأموال الحاضر خاصة وأموال المسلمين عامة إن الله لا يشمر أحد المغفرة يعيد الرجاء والجنة يعيد علينا وعلى المباركات أسرار من واره معلومة أخرى لحضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي المؤمنين آمين. سادرنا كلهم مولاي ناس نجي وانتم penyuwunan saking rencang kula kalih panjenengan Mas Hafiz sing biasa ngeterakan kula boten mobil kumbahe kecelakaan insyaallah benjing badhe dioperasi mugi-mugi diparingi lancar nggih paringi sehat walafiat panjang umur wa taatillah ala hadinya wala kun kulli niatin sholihah wal hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al fatihah li syifa. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa adhan barakatihi amin. Aqsamun najasati utawi iki ku nerangno biro-biro macem-maceme biro-biro najis wa kaifiyatu izalatiha lan carane ngilangno najasah niki nemen penting napa mare oleh di kota niku banyu sembarang orang perumahan itu terbatas. Iku lek mboten ngaji tentang masalah najis, cara ngilangi najis, lek sampai najis sembayangi kabeh mboten diterak. Namun penting arduain. Al-ula utawi kang pertama iku an-najasatu najis al-mughallathatu kang den abotaken. Mughallathah berat najis, najis tingkat berat. Wa hiya utawi najasah al-mughallathah iku najasatul kalbi najisi asu wal khinzir lan celeng utawa babi wa far'i ahadihima lan turunane anake salah sijine kalep wal khinzir
Apa li anal ko idata krosune krono setune ko edah. Iku takulu ngucap apa ko idah, ngucap innal far'a ing innal far'a. Innal far'a setuhune anak, iku yadaku manut apa far'u, al akhossa ingkang luwe Allah. Min aslaihi saking asal lorone induk dua induknya apa farqu bin najasati ing dalem najis pertama najis mughallam ini iki lek wong Islam jarang ketemu nih. Siki najis asu kali babi. Lo Islam niku diharamakan. Nedo hewan kali niki. Tapi le asu niki menawi asu tasik wonten kilah menawi Imam Malik niku ngartosi mboten najis. Kranten Imam Malik niku mendhet sing najis niku kudu sing diterangno Al-Qur'an utawa hadis sing sore. Lah Qur'an mboten nerangno ula, mboten nerangno gajah. Qurrimat 'alaikumul maitatu waddam walahmul khinzir wa ma ulla bihi ghairillah. Qurrimat 'alaikumul maitatu waddam waddam ketih. Ketika ini dede ini lah wong Islam kok malah kadang doyan. Apa karte? Wadah wal khizirulan celeng utawa loba. Kulo kok aneh. Rahasia Islam ini Pak. Kok sing diharam no di agama Islam itu kok dadi kesenengane wong-wong sing dudu Islam. Padahal niku kula nate maos tunggal kitab terus dikomentari oleh seorang dokter bahwa daging babi niku mengandung bakteri dan cacing pita yang paling banyak dan tidak bisa dibunuh meskipun dengan cara dibakar. Padahal virus apapun itu bisa mati jika dibakar. Tapi virus atau bakteri yang ada pada daging babi ini kebetulan sadar. Termasuk di haram no gentini. Gentini itu menurut ke dokter, betul sakit dicerna. Betul sakit dicerna. Pulau batang niku najis enggak oleh dipangan meskipun lek dibeleh halal kados padang wedhus. Boleh mau getine mboten medal. Endi ana hewan getine mboten medal. Niku gampang membusuk. Dan kalau dikonsumsi sangat membahayakan. Niku ajaran Islam niku wonten sing caget digayuk kali akal. Bisa digayut dimengerti dengan ilmu pengetahuan yang canggih di akhir zaman. Kan sampean niku biyen kan ana bukune profesor, dokter profesor teko pundi Jerman. Niku napa sih kok dilatane ansu. Eleng niku kok iso kudu diarani najis mughallam. Lek masuk kudu mimpi itu salah siji ne dikei apa debu. Lho niku dokter mbuki Jerman niki meneliti. Joko piring diumbah bersih. Marono setelah dicuci itu dilihat di mikroskop. Kuatir si ono bakteri nih, kuatir si ono kuman. Bersih memang, tidak ada kuman sebenarnya. Langsung nak asu utawa jeleng, ni ku kengen dilat, didilat. Babi ku pun dilat piringnya. Bun,
Setelah itu, setelah dijilat, no dicuci pak. Wah, yang sabun sing macam-macam. Didelok di mikroskop tetap. Ternyata kumannya, bakterinya tetap. Dicuci lagi tetap. Pengpiran tidak bisa hilang. Maka dia mencoba mencari tanah. Golek banyu dicampur no debu, disiram no seret. Baru pak, marmoten dibilas, didelok di mikroskop. Sama sekali bakteri dan kumannya tidak ada. Mulai dari kanjeng Nabi, inna allaha la yu'ayyidu hadzal din birajulin fajir. Fi riwayatin birajulin kafir. Sesungguhnya Allah itu akan mengokohkan agama ini, kebenaran agama Islam ini dengan penemuan orang-orang kafir. Mboten saged dibantah. Nggih mboten iman. Kalau kali sampean mboten perlu ngono ya wis iman. Wis nemen untunge lah ngoten niki. Nemen untunge. Nggih. Mula niku napa? Iman niku nikmati Allah sing paling agung. Salah sijine wong lek mati niku garai sul khotimah. Niku lah li mboten nyukuri iman. Hati-hati nih. Rumusane kula kalih sampeyan niku lek delok wong-wong sing duduk Islam, pemain sepak bola, artis sugine kaya ngono. Nggih, duwe kapal pesiar, duwe jet pribadi, duwe omah barang ngono. Nggih. Sampai bingung langi inten, bingkeli inten. Bingung intene kaken udele dikai inten. Pokoknya dikai inten pisan bingung lho apa katen delo. Tiga yang apa? Mula zaman wis di Al-Qur'an dieling novela ya rur kata qulubuhum bil bila. Ndak usah kon terpengaruh wong kafir takolub iso nguasai model kono iso ngene enggak usah. Biasa namo. Ngomong gak ketemu yo gak iso. Gak ketemu iso gak nyamuk ngono iso. Gak iso. Eh, niku. Terus ada Pak. Ajaran Islam niku sing bisa diteliti dengan sains, ya ilmu pengetahuan niku. Tapi wonten sing nggih wonten sak. Kaya wudu opo karepe. Niku ibadah. Jenenge ubudian niku ya ndak usah kaken takon. Nggih. Lho, tidak menjamin bahwa orang yang punya pengetahuan sangat tinggi, punya penelitian yang bagus kaya Albert Einstein, itu dia dijamin akan mendatangkan iman dalam hati nabatun sakit. Wa talakinallahu habbaba ilaikumul iman. Sahabat ya kata Nabi. Walakin Allah habbaba ilaikumul, Allah lah yang membuat kamu itu beriman. Mboten saged. Lha nyata di Al-Qur'an niku. Al-Qur'an niku sampean surat Al-Ahzab. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa shadaqa Allahu wa rasuluhu. Wa ma zadahum illa imanan wa tasliman. Perang di Ahzab iku Pak wong wis keluwen kabeh. Rono ana di parit musuhne di kono. Wong Islam di kene dikepung. Di kepung di embargo. Di perang Ahzab, perang Khandaq ning. Ani Nabi dikepung. Karena sudah kehabisan cara, caranya diboikot ndak oleh dikirim. Iku sing gak ada usulan tiang Yahudi. Berarti Amerika mulai saiki katanya banyak kuatannya ya mulai dia. Aja kaget ya. Ini Irak diboikot. Ini diboikot. Ini gue zaman ini biar ya. No. Nek kula nggih mboten kaget wong kula biasa ndelok utek-utek ngoten niku. Sampeyan kan kaget. Yahudi niku ngoten niku, ekonomi dikuasai diboikot. Lho, ono sing diboikot niku golongan wong sing duwe iman. Duduk saat seket mili, duduk saat mili. Yo pancen notok imane Kanjeng Nabi kare sahabat dikepung ketok tentara sak lukae mangan ndak iso sembarang keluwen.
enak. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadza ma wa'adana Allah wa rasul. Wa shadaqallahu wa rasul. Oh, iki lho janjine Gusti Allah karo Rasul. Aku yakin Allah karo Kanjeng Nabi ndak goro. Wa ma zaduhum illa ila ma zaduhum illa imanan wa taslima. Ndak tambah apa keluwen dikepung koyo ngono. Kuwi imane tambah kandel. Kira-kira kula kare sampean dikepung koyo ngoten ya. Wis ngene mari. Timbang ra dikeimangan ho. Tanda tangan mari. Ngene terusan aku ndak kagak. Mula kula kali sampean ndak diuripno di zamane Kanjeng. Kula imane temet diurip zaman Kanjeng Nabi buyar kabeh sampean. Kula boten dari sampean Kanjeng Nabi lha ngeten tok keluwen boten kakak kula. Tak menyerahi kula lak ngoten ae. Sahabat boten. Mulane ndak usah urip saiki kate dibalen koyo biyen koyo khilafah koyo zaman Kanjeng Nabi. Ndak usah dapurmu ndak koyo sahabat. Maka Sayyid Muhammad bin Al-Hanafiyah putrane Sayyidina Ali sing siji ibu dede ibu Siti Fatimah nggih baru Hasyim nggih min ahli bait Rasul mboten angsal diparingi zakat ketika diajak menentang untuk menggulingkan Yazid bin Muawiyah mboten ngurun karena itu pemerintahan yang sah meskipun kurang adil kurang baik. Wabek pengen gulingno. Dinyangi termasuk sahabat Ibnu Umar, termasuk niki Muhammad bin Al-Hanafiyah. Mboten bin Ali, terkenale bin Al-Hanafiyah, mulai ibu niku dugi Al-Hanafiyah. Nggih. Lah niku ditangleti, lha sampean apa kok ndak gelem takjak. Wong iki wis jelas ndak adil ya Yazid bin Muawiyah. Zamane abahe sampean Sayyidina Ali waktu gesang. Sampean kok belani kok sampai perang kali Muawiyah biar Nabi Sofyan. Iya wong bapakku. Ali karo Allah aja. Saiki tekano wis wong koyo bapakku. Saiki tekano wong koyo bapakku. Aku kate perang. Tak golingno Yazid bin Muawiyah. Lah saiki gantine model-model kon ya sepurane rek. Lah keenak jawabane Muhammad bin Al-Hanafi. Lune saiki ana koyo Sayyidina Umar. Aku nak ngarep rek. Tak pimpin sampean perang masih dadi opo kowe. Lek sing ganti kok Sayyidina? Lek sing ganti Umar-Umaran ya ndak aku. Nggih. Kok dadi mana ya koyo ngono iku maneh. Maka kiai niku kabeh wong biyen kiai-kiai niku golongan kiai Ali Mahsum, kiai Mahrus Ali. Niku duduk duduk gemen-gemen niku Pak. Nggih. Ahli istikharah. Apa-apa dibayakna Gusti Allah. Oh, iku kabeh. Moga kabeh dituntun nang Gusti. Nah, kula kali sampean ndak ngunu-ngunuan. Nggih. Ate aja doa. Dadi waktu itu apa man? Jadi, di ilmu pengetahuan lan niku insyaallah lek dokter Jerman niku masuk Islam. Mergo membuktikan kebenaran Islam. Wis ajane umpamane ndak urung-urungan secara akal sehat mawon ajaran Islam niku pun kaya ngoten sakine ngoten. Nang wong wedok menghargai kaya ngono nang tonggo kaya ngono nang wong tuwa kaya ngono. Ndak ana agama lain sing ngajarno kaya ngoten niku ndak ana. Wong kula niku sing ngaji niku wonten Hilmi ya. Hilmi niku kenging nuntun raket namine lare non muslim lare Tionghoa namine Robin ae. Niku masuk Islam. Niku mau salaman nang wong tuane ana ambung tangan, Pak sopan. Masyaallah wong tuane niku nangis Pak Gedung. Begitu masuk Islam wong tuane wis salaman diambung tangan, mulai biyen ndak tahu. Ya, niku lah. Jadi lek sahabat niku ya enggak tahu mikir apa, enggak tahu perkembangan dunia, tapi ketok tentara tok dikepung karo keluwen niku imane ta. Kula kali sampean kuwarken sembarang ngono di TV tentang sen, tentang ini kesehatan, ilmune macam-macam. Ya enggak tahu bae ku imane. Kuwarken bae yo. Apa maneh?
Garapan sepi rada anu imane rada ketir-ketir pisan. Jadi karena apa? Termasuk lek ana keleng, Mak. Ana keleng nun sewu. Kok salah iki ngrabi, ngrabi wedhus, nglakeni wedhus. Lanange keleng, wedoke wed utawa lanange wedhus, lanange wedhus wedoke ce. Niku dilakeni mana? Meski rupa wedhus tetep niku najis kaya najise ce. Karena kok edan niku innal far ayat wal akhos samin aslai mifin najasa. Karena kok edan ngoten, lek ana anake hewan niku melok nasape nang sing najis. Ana kok edan idza jitama al halal wal haram ghullibal haram. Lek ana perkara loro, perkara halal karo haram campur, sing menang sing harame, apa ihtiyaton krana ngati ngati. Nemen wawan wong warok niku kadang nemen ngati-ngati. Mriki kula sing semerap niku Ki Abdul Jalil, Ki Abdul Jalil Allahumma yarham abai Mbah Ki Abdul Alim sido kiri. Abai Ki Nawawi almarhum Ki Nawawi sido niku warok luar biasa. Nanti panen gabah, kata dipi. Pak ngepi niku jejer. Kare gabah iki lain buatan salah gabai tiang dia kara-kara PT, Pak. Dia kara-kara PT mencelat nang gabai Kiai ja, Ki Abdul ja, Ki Abdul Jalil Semerap, Pak. Gak wani jago gabai, gabai kak. Beri kan orang gue, enggak wis. Iki mang kecampuran gabamu, pernah. Pirang ton nih. Lain gula sampean, alhamdulillah dijeker nang tek gure. Pokok jauh tek gure dijeker nang. Kata tidak miring nggak, biar naik lahir. Tapi putaran Ki Abdul Jalil sama tinggal ini ya Abdul Alim gue ngotot dia Nabi gue ngotot. Nanti ngengken lari ijol duit. Nun saya buka gula buatan nyindir, tapi orang apa tinggi apa gula buatan nyindir. Itu buatan. Niki pendapat Ki Jalil. Zaman niko kan zaman Belanda niku nun saya ubah. Petinggi niku ismoten moten nih gue. Seneng main akeh rusakin macam. Kayak kencuan lo. Ki Abdul Jalil ngengken santri ijol duit. Pun mantun, suwe-suwe takut. Ijo nang sapa, Cuk? Nang paingi. Balik no, Pak. Ben kabeh wis kena wong. Enggak wani, enggak? Padahal oleh ijo lho. Guru yo ono opo? Sampai Nyai Hanifah gerwane niku, Nyai Hanifah niku putrine Ki Nawawi. Sampai ngeten, bah, ojok nemen-nemen, bah. Engko yo opo lentek kabeh ngene jarene Nyai Hanifah. Masyaallah, jenenganku pun nemen-nemen ngene, bah. Anu ya, kok Mas abah iki lho mboten ngoten, abah niku nggih nawa. Siapa niki Abdul Jalil enak? Abah iku wis usul, aku dulu. Abah wis usul, aku dulu. Aku sik saleh wong sing nuju nang Gusti, kudu hati-hati. Kula lek kena iki ya sale awak iki kok duwe. Saut tok wis e. Ya banyak tak kula diiti duwe, Pak. Apa ada diiti? Ada diri tutup yo tak kanggep repot iki. Ya gak tau teko merentah, bali kok aja saipul. Teko iki. Nggih, gak tau. Nggih, lek bersih wae nyen diiti, lek ora tau bersih wae. Nyoba aja nggih. Tahu milendi bersih titi apa rotan dapat bersih ake? Ayo, ya, dah kita ngomong. Yes, ini ku. Jadi, oleh ono perkara haram kumpul karu perkara halal di menang nosing haram. Pemarok ni ngotot ni. Oh, oleh ku tingkatan ni, kalau sama dia jual niru-niru tak bingung. Mula wonten sapa Imam Suyuti jelasno far'u anak niku iso intisab nang abai. Jadi lek menawi ana wong Jawa kawin wong wedok Arab,
anak itu nasabnya nang Jawa. Kalau orang Arab kawin wong Jawa, ya Arab. Kalau anak wong Londo lanang kawin wong Jawa, ya nasabnya nang ning bapak ni. Eh, siapa jenenge Van Persie? Oh iya, bola anak anu. Eh, terus ngoten. Tapi menawi budak melok nang ibuwe. Nggih. Lek ibuwe budak masih bapaknya merdeka. Masih bapaknya merdeka, duduk budak, anake dadi budak. Kecuali sayyid sing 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 meteng. Itu zaman lek bojo budak, anake ya sayyid. Begitu juga lek sing lanang iku budak, sing wedok merdeka, anake merdeka, melok nang ibuke. Lek masalah budak melok nangi, lek masalah nasab melok nang apa? Apa? Jadi, lah terus lek masalah zakat melok nang sing luwih enteng. Ngerti? Ono sapi dilakeni unta. Iki kan saniki kate apa? Kate kurban, tapi dah ono iki niki. Eh. Ono unta nglakeni sapi atau sapi nglakeni unta. Kok mana? Masih rupa unta itu hukumnya sapi. Dipelokno sing luwih en. Bape unta karo sapi murahan sa. Tapi tetep ya tetep dadi bi kena nganggo wong bi itu. Eh. Tetep apa? Apa iki tapi apa masalah zakat. Oh, masalah zakat iki. Kok masalah itu sih? Masalah zakat. Dadi ngeten. Lek unta iku fi ibilin khamsun. Lima unta iku wis sakni isep, tapi zakate niku apa wedhus iki. Lha lek ana unta lanangane sapi, mana zakate melok sapine? Sapi kuwi sapi 30. Tapi saat ini Pak lek kate zakati sapi kangelan, kecuali di Kalimantan. Lek di Kalimantan diumbar banyak, Pak. Ndak tahu ngerit, ndak tahu tuku su. Suket, tapi lek di Jawa ngeten Pak suket itu ku yo ngarit ndak wajib. Ngarit sama lek pengin ndak zakat ning wedhus. Sing wake wis tapi ritno, rembak sampe. Nggih. Lek di ngon delok, lek ngone iku pancen ndek lapangan, ndek salon umum, iki ndak wajib zakat. Kudu apa? Sing wajib zakat kudu ndek ngon ndek kalak padang rumput yang mubah. Ya di alas lapangan yang bukan milik pribadi. Lah di ngonde milik pribadi, ya ndak wajib zakat. Enteng, Pak. Ya, cuma saking ya iku tembelek, Pak. Nggih. Lek agama al aqla. Dadi lek umpane bapakne Islam, iku kan oleh kawin oleh kafir kitab. Kafir kitab niku sing asli. Nur sewu Pak Nasoro asli Nasoro, toko bapak-bapakne piye. Kitab asli Injil. Niku beleane yo halal dirabi oleh. Tapi sampean umpane nemu di Palestina mriko Pak. Wong Palestina kan wayu-wayu. Kafir kitab asli wis Western Orthodox biyen. Mendukung-dukung dan sing Islam, wayu. Dirabi monggo sah. Oh, ora kok rabian. Yo kafir kitab karo dakwah di padahal boleh ayu. Elek akhirnya dakwah. Wong saiki ku nafsune ditutupi terus nggih. Wah, gak kan macam ae dakwah. Apa iku anu ngajar mayangan kok ra dimane? Oh, dak barek biar enak ya. Kabeh dak wae enak mari kelon. Berarti nafsu ku dibelani terus awak-awak iki. Kan dadi wong ah nggih. Wis salah ditutup-tutup. Dak watok wis urusane. Tapi serabi mulu mari kan macam. Dakwah to. Ono ndi nang ploso ono kudu aku. Yo lek dakwah kudu ono nginep ya di sedatena ono bojone pisan. Dakwah maneh. Ya nggih. Dadi engko lek duwe anak Islam hukume, Pak. Hukume ya Islam. Wis, ndahano akhir kita bilere miki kangelan, Pak. Iku jenenge kafir murtad. Kadang-kadang mbok-mbok ne biyen sing dukur masih sing nomor 7 yen asale Islam. Nisor-nisor iku kok ganti agama niku duduk kafir kitab sing asli. Leane ndak halal. Ini kehidupan kula kali sampean lek wis ana di tengger niku kan repot.
arek-arek tugasan besok barang niku Pak. Lek wis bowo nang wong non muslim iku repot. Kono cek gatine bisa. Kadang sampai ngeten Pak. Ya wis ngene ae jane. Saking apike, sapiku blena. Saman kok iso mangan lek bowo nang aku jane. Arek-arek kongkon blen. Kesen ngoten sami. Mulai lagi ngotot, lewat no mulutan pak nyeli salon barang macam-macam yang di tengger nih. Tapi waya kasoto, kini tak ngewangi obo, ngewangi haram. Ditolak tu hukum yo repot. Hidup sih kau yang ngotot ni. Kalau kalau sampean muni haram-haram tu, enak orang ribet gini lah, ngotot lagi. Ngono itu yo kau, boleh orang sing bijaksana. Enak nih, repot, ya. Yo lan dak repot yo aja dadi wong. Waladhi istadda fi jazain. Lha niki. Terus lek menawi niki menawi didenda masalah denda kudu melok sing kuat. Ngene lho. Lek ana wong ihram haji utawa umroh niku kan ndak oleh mateni binatang daratan. Lek binatang laut mboten. Binatang daratan sing liar. Lek sing ndingu ndak apa-apa, Pak. Sampeyan haji mlebu terus gawe hadiah mboten napa-napa. Artine binatang daratan bukan laut kaya kambing, doro, apa wae wis. Nggih. Sing liar iku ndak oleh dipateni. Kok ana wong mateni napa nggih? Wedhus. Wedhus niku misale dilakeni udanil teko laut misal. Mana wedhus? Niku tetep dihukumi wedhus. Oleh apa? Niku sampean materine tepak ihram. Dipilih sing abot. Paham nggih? Mangane sampean lek haji ku kula ketok dhewe, Pak. Wong wedok-wedok kene iki nun sewu rodok kemenyek, Pak. Nang polisi kono untung makane dipesen aja sampai metu dhewean. Polisi mriko wong Arab iku Pak sampean ditawani taksi, katik mencur cangkeme mesem-mesem lho. Diyukul jarine diyukul. Lain. Nggih, lho niku rada ngalem Pak nang polisi. Kula ketok dhewe kadang katik getak-getak doro. Haram lho hukum ini. Aja ndak oleh. Tanah haram niku ngoten saking mulya mulyane. Tawara, Mbak. Jangan di apa itu? Ketak apa bahasa Indonesia? Ya, ya? Iya sama ya. Lu ndak saya pengin tahu. Lu pengin tahu iki gitu, tuh barang tahu-tahuan itu haram hukumnya. Kuat apa yang di Jakarta barang niku gaya-gaya lek umroh ihram. Ihram niku obris-brisan. Surenan sampai rontok-rontok rambut itu lho. Anda ini jangan pakai minyak, ini kena denda dulu ya. Akhirnya tidak apa-apa. Lu ini rambutnya rontok itu denda lagi nih kena. Rambut cici sambut, loro rambut, telu wedo cici. Makanya ya uang haji gue butuh duit il. Ojo moro-moro budal to. Mulai seneng aja sing salaman ngambung kiwa tengen. Eh? Malah ki Muhammad nih gue tahu. Aku itu tahu kebarengan uang haji. Buat yang tolong aku, buat yang naik nak pesawat lo balik pak, gerung-gerung dah, wes aku tak nak masuk kapal aku dia aku jadi ni. Yo nopo haji ni aku pancen kafe tu kau gusti. Wes katen pak pesawat, wes pak manci undang-undang lo mau nangis buat dibalik. Oh nak sing tutup Mekah tak gelem lakon ni pak. Cuma aku ni aku bantu ditujukan asmani disimpan oleh uang sekitar pasu. Oleh deh mari lunga haji ngeterno bojone. Lek uang mari haji kan hajine sun. Niku sing sunat budale, Pak. Tapi begitu ana Mekah lek musim haji wong mlebu Mekah wajib haji, ndak ono dosa. Hukume ihram terus ihram katut kang omah. Ngumpuli bojone haram, boleh wedhus haram, nikahno anake ndak sah. Lho niku mboten purun Pak lakoni, Pak ngamuk. Wong aku wis mari haji, aku wis sunat. Dak kate aku saking seneng-seneng kok ngeterno bojoku. Lha ya nopo lek ngoten iki? Nggih. Mula dikula diceritani kanca kula dhewe wong sugih, Pak.
Haji mereka mboten nglakoni, Pak. Embuh krana apa donyane ndak beres napa yo. Gusti Allah wis kadung nutup atine wong kaya ngono. Ya terus lek masalah diat, diat niku ana wong nyatoni wong, ana wong nyulek wong picek kudu diculek pisan ngono ten, awoten bayar unta piro. Ana mateni wong kudu dipate. Ngono bayar unta. Lek masalah diat niku dipek sing berat banget, Pak. Nah lek ngeten. Ana wong kafir kitabi, Nasrani utawa Yahudi menikah dengan Majusi, punya anak, anaknya sampean pateni. Hukume dendoe melok sing kita diluwe larang. Mungkin nek ana dendoe, Pak. Ojo lek masalah aman ojo titik-titik oleh kafir kate dibeleh sampean ndak oleh. Kecuali lek pancen kafir niku harbi koyo di Israel. Lah menang Israel kono lek pengin pegelim. Petok Benyamin Netanyahu apa belen ndak apa-apa sampean. Perkara sampean ditembak karo ndak apa-apa. Nanti sahe temenan berdoa kula. Untuk Presiden Amerika dan Donald Trump niku, nah itu harbi. Lah iso sampean lek iso yo ojo. Rasanya di Amerika jadi ini kayak haji boh. Terus wakosul aslain rijesan lah niki bau. Niki sing kaya niki. Sing paling elek lek ono anake hewan najis ngelakeni hewan sing suci. Iku nasape melok nang sing najis. Saiki nikah yang ngoten, melok sing luwe elek. Contoh, kula kali sampean kan oleh ngawin kafir kitabi dengan syarat bapakne kafir kitabi, ibuke ya kudu kafir kita. Lek bapakne kafir kitabi, ibuke nun sewu Buddha, Hindu. Anake melok sing niki wae. Krana melok duduk sing kafir kita ndak oleh dirapi. Saiki akeh wong wis lek wis cinta iku meneng. Wis atuk ndolek wong sing duwe iman. Ya lek ono, Pak. Yo Islam, yo suci, yo terhormat, yo ayu. Lek ono, yo ono temenan gelem, gelem tanang aku ngene wae, kira-kira gelem tanang aku. Lah ngono ya. Ya dipikir dhisik lah ngono ae. Wah, iku sing repot. Ono tapi awak sing repot. Ya, masuk hati pemeluk gunung apa daya tangan tak sampai ya. Mungkinkah bulan purnama akan berpijak di bumi dan berdebu? Ya enggak mungkin loh. Kita malar. Ngoten niku yo sapa ae masih kula karepe nggih ngoten ya Pak semua yu sing duwe nasab sing sugi. Sing sembarang ono. Lah wonten. Tapi yo ndak gelem nang aku. Aku wis kepepet kebelet yo ditawani wong iki yo sikat wis. Akhire pahit lho. Pesokane pahit ta. Nggih. Yo ono jaman biyen, jaman saiki mboten wonten. Sing ngoten wali jenenge Ahmad bin Abil Hawari. Ahmad bin Abil Hawari wali gedhe santrine Syekh Sulaiman Ad-Darani. Lho, Syekh Sulaiman Ad-Darani niki toreko nggih. Lek sampean delok kaya nyimpang teko syariat. Santri nek kabeh dalen nikah, Pak. Karena engko tak delok santriku lek wis nikah tahoyur berubah. Ngadepe nang Allah niku mboten murni. Dadi santrine kabeh niku lek wis dikir niku wis Allah tok. Ndak ajar nikah. Waktu niku ana rondo, Pak. Namine Rabi'ah Al-Adawiyah, Rabi'ah Adawiyah bin Ismail. Rabi'ah bin Ismail Asyami. Ana Rabi'ah Adawiyah Al-Baghdadi, ana Rabi'ah bin Is binti Ismail Asy-Syakhsah. Ya men ana dhewe critane. Nek Rabi'ah Adawiyah Al-Baghdadi ne mboten purun nikah blas. Niki Rabi'ah binti Ismail Asyami. Wali wedok geruane niku sugih mati donyane, Bapak. Dulu nih, niki bingung.
aku kate nyodakono wong wedok kate nyumbangi koyo repot. Akhire ndolek wong lanang sing saleh. Omane ana saiki tak tawani, rada-rada saleh titik gelem nang era. Sinten sing ngomong niki ya? Kada tawani ora arek dhisik rek lek ana nang aku. Nggih, nyoba ana rada saleh sinten kula dhewe. Nah gelem baru nang yek se aku. Ya Allah, niki anu Pak. Akhire nawakno. Rabi'ah binti Ismail Asya medhayo teng Syekh Ahmad bin Al Hawar. Kowo kengken ngrati. Jawabane Syekh Ahmad bin Al Hawar yo napa? Sepurane. Hatiku istighol karo Allah. Kok aku gak iso nglayani awak. Ya apa ana lawang ngira bayangan ngene. Nancak saiful, nancak saiful kula niki anu, aja rokok dosi, ya rame. Tentu repot mergo ati nang Gusti Allah. Buri deh, Pak. Oh, iki lho pecah kabeh. Engko ini runding. Aja-aja WA lho. Be langsung ae. WA ketemu. Niki mboten Ahmad bin Al-Hawar ndak sepurane. Aku wis gak iso mikirno liyane. Atiku mikirno Gusti. Dijawab nang Rabi'ah binti Ismail Asy'ami. Aja direken sampean tok. Aku iki sabene arepe ku dak karep rapi. Ati ku lek luwe istighfar nang Allah timbange sampean. Lah terus ya apa kon kok njol aku ra. Donya ku lu akeh. Aku ndak percaya nang wong lanang liya selain sampean sing iso nyalurno donyaku iki. Koyo ngene. Ana apa san? Lho aku sudah anak lima, ndak apa-apa san dari. Sampean dakwah ya eco. Pengajian negeri sampean niku sampean kok imangan kabeh won ben aduh. Pak daging kira-kira sak gegem-gegem ngene kula kata donya. Oh ya monggo le ngono. Latar wombo lek nyate gampang lah ngono atake meduse ndak ono. Cari se meduse ndak ono. Atare wombo kate nyate piro. Sing disunduki lho ndak ono ono ku. Loh. Akhire ijin Pak. Ahmad bin Al-Hari izin nang guru ini. Ngerti yang sehingga aku ngotong. Kati rapi izin nang guru. Saat ini ngotong. Boleh ngono ya. Bener kan. Izin nang guru. Budal nang Syekh Sulaiman Ad-Darani. Diatur noni konten tiang estri ngatan. Panjen muka siapa guru? Iya rabin. Iku wali. Rabin. Masya Allah Pak dirabi Pak. Ini ngotong panjen. Kengkan gaya dakwah duit di tekno. Malah dirabet nomane mak kengen rabi terlungkas ditolek macam wayu ayu perawan perawan. Ini kalau kata gilir pak di toko no pangan sungai nak pati di toko no macun, toko no jamu cap macan nanya ya ngasih ego di toko no madu sembarang ono. Kata budal lu janda ni pak. Oh no madu, nanya saya diangkat tangan. Leo no ini kalau pak masih telu dah bomba. Ya apa? Lek awake dhewe Pak, lek wis bengi ngeten bantan. Maris bangi sak dandan, Pak. Wedake sing larang-larang. Klambine api. Lah sampean kan ndak lek telunga klambine sing larang karo bojone klambi sing digawe nyambut gawe. Nggih, kate ambure mason bisa. Niku mboten. Napa? Mas yo napa hajat ta? Lek sampean mboten hajat, tak coploke. Wedak kula tak entekno, kula kate wudu kate salat. Iyo ndak hajat sholat Pak. Iyo hajat di bareng. Lah sampean kate kulo ngene iku ngoten juga no maju juga no gule kacang ijo di jamone disemprot minyak wangi. Udah Pak. Wong anu mas sak cepet sak aken sak ngenteni bojo sampean sing nom. Masyaallah. Saiki ate budal kok pentung di nemi. Ate budal. Itu tuh kang nyetok uyar kape nanti orang wali ngono mor tuh dah ikis anak dah kira-kira ngono itu nggak aku lah ngono rare paling yuk yuk kok ustad dah kamu dapat dewi loh rare santri dah mati tunggang ini hari kau tuh lagi lah masalah nikah. Terus masalah udhiyah ya nopo. Lah lek masalah kurban yo melok sing berat.
Jadi lek ono sapi nggih dilakeni himar, himar wahsi. Apa zebra ta himar wahsi itu haram. Sapi dilakeni himar wahsi. Himar sing alasan. Niku Pak, lek duwe anak gak oleh dikai kurban. Nggih. Blasteran jarene. Gak oleh. Jadi mamane macan sampean sapi dicopot dilakeni macan, nglairno yo gak oleh. Melok nang macan, macan ini tu, ini tu si najis mukolanto, yo, ini kuau, nabo. Jadi cara ninggalan ini ku onok dewi. Najis, kini ku, yo ngoten ini ku sama dari cerita ninggalan yo. Ya tempat anu neno, buat tempat jurusan ini. Jadi yo muka-muka, yo tunggu kape, muka-muka. Nemu wong sing koyo Robi'ah binti Ismail Asy-Syami. Ndak ayu tok sing sugih sembarang ono sik wong ora rapiwane. Ya Allah kok ono koyo ngene. Aduh, kula moro makang moro Pak, lek moro tuku ono motor sembarang ono kula iki. Ya sama-sama tak kira tunggu aku paling banyak tunggu di pilih. Eh serempot sa khusus santri moseng kan ya gitu. Eh saya kalau oleh ngotot ni gitu sama aku. Eh aja kau dokon aku jokku tapi. Eh buku-buku manfaat di terus no mantu nengi nih enggak masalah lagi najis barang nih bu ngaji kok tidak iso cendai kok udah doa rek nih. Ibu, kurangan kalau lek bakal lek waris pakai undangan dia ngaji so cenda-cenda. Ingat ni kan, bener wonten ni. Ya tahu cerita-cerita wonten. Tapi kalau senang cerita wong soleh-soleh. Walau wonten hadis sih pak. Dikrul ambia ibadah. Wa dikrus salihin kafar. Lek nyebut nabi-nabi ni, niku termasuk ibadah. Nyebut jeneng-jeneng wong soleh, iku kafar tu gunuk iso ngelebur tu. Nggih, muga-muga kula kali sampean dosane kabeh dilebur nang Gusti. Barokahe para wali sing kula cerita-cerita. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'alna bi barakatihim. Khusna bi hurmati. Amitana bi tariqatihim. Rabbi waffana bi barakatihim wa ajnal husna bi hurmatihim wa amitna bi tariqatihim wa muafatin minal fitani. Rabbi waffana bi barakatihim wa ajnal husna bi hurmatihim wa amitna bi tariqatihim wa muafatin minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'alam tani wardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tungsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'alam tani wardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tungsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'alam tani wardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tungsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah.